nyawang sira sing kadoan nok putri. Ayah melodi Nok putri calon majikan BRI. Nok putri Boke raya lamun sira ora roba ora bakal nemu bahagia nok putri. Sengsara nok putri sira sengsara lamun ora sipate diroba. Nok putri calon tuan rumah Awis lara ati ning sifat ucapane kurang sabar sepira. Kasih sayange dibuang kaya sampah. Angger calon majikan BRI sing bareng bersama Asma Pro wis lara ati ning sifat ucapane kurang sabar sepira. Kasih sayange dibuang kaya sampah. resikonya wong setia durung digarap Kang resiko wong setiane yakin masih gampang-gampang bae kan apa bae je ya ping bitu ta yo jaluk urug panitia ngaplang-ngaplang Kang Rus monggo iya Kang Rus nok putri njaluk ditinggal kawin kelingan beli Kang Rus ya. Iya kanggo nok putri calon majikan kasih napa sampai hati ngomong cinta ngajak kawinan tapi nyatane kawin karo wong liya nok. Dasar sira pendusta aja sakit ya los ya kanggo nok putri calon majikan sing Teluk Agung panitia modal kanggo Mama Nova Bapak Nova sing wilayah Mama Repan masyarakat Teluk Agung Mimi Rudi di warung nasi kanggo Kesol Nada maminya Pipa pesta perkawinan sira maminya Pipa tangisane maminya Pipa akad nikahe sira luka larae kita maminya Boke alim ayu ning rupa jahate ampun gila-gila Asma Pro bapaknya Excel iya sing oli bonus lagi Habib boket bae kecipretan bapaknya Excel ora tek sangka blitek duga sira ingkar janji badan urip kaya mati diiris lengkang Asma Pro anaknya wong demen ditinggal kawin Dok Sergi larane Banganten ampun dijoget tusuk ning pati dalan monggo tete asik Oma Pipa kanggo papai api Oma Pipa bos Oma Pipa Oma Pipa Oma Pipa Mimi Haja Sarini Oma Pipa Mama Kajudi calon Ayah Jidan Sari Ayah sing Jidan duwe nomor siji Ayah Jidan Ayah Jidan Nok Eka ngomong cinta no apa aja sayang ngajak kawinan tapi nyatane kawin karo wong liya ternyata sudah pendusta no pengkhianat kanggo panitia buyut Pangauban panitia buyut Pangauban panitia buyut Pangauban hubungan cinta wis kikir anjir tapi nyatane sirano milih wong liya nyangga lara
wirang atine aa sekarang jaluk-jaluk wong ayu Tanggo sapa tete iya nok enak ora tek sangka blitek duga sira ingkar janji badan urip aya mati diiris langkah geti nok bela wong tanggo sapa ditinggal kawi nok enak ya Allah nok eka ampun nok eka nusuk ning batino nok bela nok niski ora tak sangkar tak duga nok sira pengkhianat asu dasar sira pendusta nok eka Rita Rental nok bela Rita Rental Rita Rental nok Rita niski Rental nok eka Rita Rental matur nuwun nok silbea walemu ngomong cinta no priwen jeka ngajak nikah oh ya tapi nyatane sira milih wong seizin nok putri calon tuan rumah Anggo nok putri sing duwe lagu Mama Nova bapane Nova sing di wilayah Mama nok Repa rizki nok eka nok sisi nok sisi hubungan cinta wis kikir andir tapi nyatane sira milih wong seizin panitia muda yang gak lara pengauban yang gak wirang hati sekarang atine mamas hiana nok niski pesta perkawinan nok putri tangisane panitia muda akad nikah sira panitia muda panitia muda wonge alim ayu ning rupa jahati ampun kegila-gila nok duwi suwun nok bela wis nok duwi wonge mancing dudak lamun kita si sawer kambiki yang ngomong konon bae kune mah sisan mangumahe kono dadak gila-gila bocah pun kari nok eka wis mancing sampai kayak arep nyokot kinjeng kan ya penasaran dengan barang itu go dad nggih kirenggot jadi memang bener nyata priwen sewise dipai hiburan setitik kayak